Halo. Mas Rian. Kau jaga Mas. Oke. Suwi Dek nenggoni ya. Ikut mau. Ayo superan to, Dik. Mas ki mau jek ngurusi sapi ya. Ana wong tuku kamu 100 ekor. Yo wis ra apa-apa. Lah apa to? Ra apa-apa. Aduh, anak juragane kok mawis nang kono sih. Remuk aku ki. Tetep saingi. Masih penting kan zaman saya kan penampilan. Penampilanku stil kok gini kok kayak gembel. Dik, sapa kae, Dik? Halo, Des. Weh. Kok nyetel temen saka ngendi? Lah ya iki ya saka ngantor ya. Padake karo anak bakul sapi kok kono. Ya ada ya. Styleku ada. Ya ora apa-apa, Mas. Aku bakal sapi yo. Yang penting kan usaha dhewe to, ora melu wong. Rokok, Bos. Ya Mas, aku duwe ki yo, Mas. Aduh, rokok ewek. Jos kok kono ayo kalah toh aku toh. Apa to, Mas? Ora apa-apa. Rokok, Mas. Nah ki, nggawa aku. Toh semua ora sih? Ya aku ora, Mas. Wis biasa aku. Semua epal aku Wis biasa aku, Mas, nengkur ngarep semua bedino. Semua Umuk kok kene. Lah wis ket mau toh? Ya wis, Mas. Lah nang kantor kok penampilannya ngono to, Mas? Ya kadang iki kan jeroan ora ketok. Oh, ngono to. Tuh mah waktune mepet barang ki. Ya wis tak tinggal di ya. Oh, Mas, hati-hati, Mas. Hah, wis. Kantor ngendi ya, Dik? Mas. Iya. Kayaknya wong kantor kok setelannya koyo ngono sih. Yo kaya aja didelok saka penampilane to, Dik. Dene penampilane ngono kan wis ngerti dhewe to kerjanane apa to. Oh, jebule penampilan tok to. Jebule jurine yo gembel, ngono gayane wis ndol langit. Ya wis, Dik. Melu Mas wae yo ngirim sapi nang Ponorogo. Ya ayo Mas.